Pak, aku pengen sekolah foto karo Mas Paijo karo Mas Dolodoti, Pak. Ya so, yen wis enek pendaftaran anyar, kowe tak daftarke sekolah lho. Lalu aku ya, Pak. Arep ning endi? Ya ning ngono gokil lho. Lah, bocah kok sembrono ngejak mulih kok diadaan lho, kok kaya cedak-cedak wae. Jipuk sepatu karo seragam, Pak. Seragam apa? Seragam sekolah no. Kula wis ditumbaske karo bapak kok. Alah. Mbok wis bapakmu kon ngeterke rene wae to. Ra iso, Pak. Bapakku sibuk. Kok memanggil tok iki pakmu jane di paketan apa ora to, Pra? Sibuk kok, Pak. Mosok nggur nguripke HP wae ra iso. Nek sampean ra gelem nganterke aku, tak mulih dhewe wae, Pak. Oh, bocah iki bojo sembrono. Lah kowe mulih dhewe iki arep numpak apa? Biskuit no. Ora nganggo kuit, bis tok. Kowe numpak bis dhewe iki apa wani? Wanos no. Wani. Kene we cah kandel kok. Kendel. Mojak plesetan ae. Sing marai kendel itu, Pak. Dompet kuwi lho, Pak. Kandel. Wis ngene wae. Ngenteni balesane bapakmu. Tak enteni nganti engko awan yen ora enek balesan. Pak Bugang tak budal rono. Jikuk sepatu karo seragammu. Ning kowe ning omah wae. Jam piro, Pak? Jam ji. Nek jam 1 ora panas sedek, Dik. Walah, bapakmu jan nyepeleke tenan kok. Wong wis berdering lho, ngono kok ora diangkat to. Kandane sibuk. Ah, sibuk apa? Dokter kan tidak boleh sambil teleponan, Pak. Ya kan mandek sedelok kan iso. Lah nek ning jalan tol, mosok mandek. Ya enggak boleh. Ya ning rest area no. Rest areane iki patuh, Pak. Ya ngebut bentang tekan rest area no. Lah bapak iki lagi ngebut, dadi aja ditelepon terus. Oh iya ya. Ning apa ya? Ning jalan tol tenan to, Lek? Ya kemungkinan, Pak. Oh, kemungkinan apa? Wah iya, ora digagas tenan itu. Berarti ning jalan tol tenan, Pak. Wah, apa ning jalan tol tenan ya? Mbok coba di telepon nganggo HP-mu to, Le. Sapa ngerti diangkat. Ya padha wae, wong lagi ning jalan tol kok. Ya mbok dicoba sik to. Moh, Pak, nek sampean males, tak mul dhewe wae. Aja. Wis mengko tak mangkat jam 1. Bocah kok sembrono ngeyele ram. Wono gokil, wono gokil. Pak Bugang. Pak. Apa? Mampet sik, Pak. Arep endi? Ya ning ngono gokul lho. Sampean ora ndang bergerak kok. Jam pira to? Jam 1. Yesus. Bocah wae nyusu-nyusu wae lho. Wis tak Bugang tak budal dhewe. Kowe nang omah wae. Nggak pakai lama lu. Nggak pakai lama lu. Nggak pakai lama lu. Le, alamate ngendi to? Perumahan Safira, Pak. Karo alun-alun kae arahe ngendine? Ancer-ancere lho ngendi? Luwih gampang itu, Pak. Buka map terus ngetik Perumahan Safira. Yen gur ngono ae rasa bajari. La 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 la. Nah, yes, komplit. Apa deket? Marah emosi wae.
Wah, ngeterke. Ini anaknya kok yo. Aduh. Aku nopo. Wis. Supporter ngendi yo ngamuk iki? Ono bal-balan kok. Duh. Nuwun. Kang. Kang. Lah. Sepi meni done endi to iki? Hah? Bapak kok rene? Lho piye to? Bapak rene iki lho ngeterke sepatu karo seragammu. Ya. Terus sepatu karo seragam kok. Lah Pak Bugang rono iki, Pak. Rono nang endi? Sing mono gokil, dipuk seragamku karo sepatuku iki, Pak. Lah malah telisipan iki piye? Sik. Tapi ku mana dia? Wah. Sik wah kira ditelepon. Piye to ki? Ping pindho. Ki apa enek? Kurungan kok nibani sirah ya deh. Halo. Wah, kowe iki piye to, Pra? Wah, dibal ketawan mau kok. Wangele ram lho. Aku ki arep ning omahmu. Jiko seragame Supra lho. Kowe bali yo. Bali piye ta? Iki aku wis ning nggonamu. Seragam karo sepatune wis tak terke. Wah, wedhus. Wedhus untumu kuwi. Nah diwadahi kandang manuk kok. Ditelepon iki mbok ditampa ora nyusahke wong ngene iki. Ora. Kuwi wis tekan ngendi? Aku tekan Solo Baru, balik meneh. Anakmu itu ngayale ram ngedral kon jikoke seragam. Lho kan Pak Bugang dhewe sing janji jam 1. Lho kowe kuwi ngeyel kok. Wis rasa rame. Iki seragam karo sepatune wis tak terke. Nih. Nyo, kanggo kowe. Nyo. Pra iki nggo kowe karo jajan Mas Paijo ya. Lah kok akeh Supra timbane aku. Ya kuwi lak nggo jajan karo Paijo to, Gang. Wong kok ora trimonan ki piye to kuwi? Ini. Aku tak ning gone momon sik ya. Ya. Le. Bapak pamit, kok Bapak langsung bali sisan. Mergo sesuk Bapak ning luar kota ya. Ya Pak, hati-hati ya Pak. Dijake apa to? Hati-hati di jalan. Sopir ora mudeng istilah. Oke. Hadija. Oke, Hadija. Yo apa sing dekek ning kene iki mung sapa? Aduh. Oh. Warungnya buka menungsane ora enek to iki. Ngopi sik iki. Mas Supri,
Bakule itu pundi, Mas? Ket mau kula celuki ora metu-metu kok, Mas. Is. Iya ta. Is. Is. Mboten sabar kula, Mas. Mangertosi nggih, kok tak bali sik. Oh, oke. Oh, nyeluki kelemar-kelemer. Ya aku ya ora krungu to, Mas. Is. Tumbas kopi. Aduh, aduh. Ya apa meneh? Wis. Ping 3 iki pisan. Lek Supri. Enten apa, Lek? Iki jane ra genah wis. Mepe sego kuwi lho. Iki lho nibane aku. Nibane aku. Oh, walah. Paling kepancal tikus niku, Lek. Tikus ki sikile cilik ya is, mosok iso mancat gedene semene. Ya paling lo tikusnya kuwi atlet karate kok, Lek. Oh, Masakne apa, Lek? kopi. Pira, Lek? 2 tuh. Mi and mon. Engko ternak-ternak sisan ya. Oke. Ini anakmu, Rek. Iya, karo ngeterke seragam go sekolah. Braino ki mau. Prai piye? Mau bareng ngeterke gaplek nang salegi kok. Mon, wis esuk melu aku piye? Ning ndi? Ya ngerti aku no. Ngeterke gaplek ning Cirebon. Terus engko baline nggawa urang, diterke ning sar gede. Sora elek. Wong paling mung gur 3 dina lho, Mon. Apa kowe kesel? Ya ora leh ngono, wong lanang iku kudu wani kesel ning perkarane. Bojoku lak meneng wis meteng tuwa to. Wong wedok ki nek wis meteng tuwa ki awane murping disanding. Aso nek wis lahir gelem aku melu kowe. Tenan. Ya tenan to. Oke. Lek, ya kopimu, Lek. Oke. Ya, Mas. Iya. Lek, kepanasan toh? Ora is remuk. Apa nih sih remuk? Ati pindah setom. Aduh, Mon. Ya piye tes ngawur ya loron lu mangsamu. Mon. Jenara iki. Oh iya, Ding. Kamu sih mau lus-lus. Goblok.